Sing duwe sugih seneng sawoja negara jarane mbahku anak Witono Logolo Sakro Audio Sugi midhangan matang sang yene para masyarakat kumpul rejo Kapas Bojonegoro Bergoy Sita Sepi Jekosi jarane Bapak Lurah Witono sing duwe sugih seneng sak Bojonegoro Mas Sony channel terima kasih tangannya di atas Mas Sony oke baik terima kasih Safro Audio Matur tinggi Pak Budi yang katakan Pak Budi ayo Oh,